Jamaah pengawasan arsadani warsadakullah. Mboten kraos ing titi wanci sak menika kita sampun wonten ing sak lebetipun wulan Sya'ban. Ingkang menawi piyantun Jawi mastani wulan Ruwah. Berarti insyaallah mboten dangu malih kirang langkung setunggal wulan malih kita sami badhe pinanggih kalian wulan Ramadan. Engkang ing rikalane kita sekalian menika badhe pinanggih kalian wulan Ramadan. Kula yakin sedayanipun menika kepingin mangke anggenipun ngisi wulan Ramadan utawi nindakake amaliyah ibadah wonten ing salebetipun wulan Ramadan. Kula yakin sedayanipun kepingin mangke pahalane sami mentes saged nindake pangibadahan kanthi maksimal. Mila kita sekalian kedah milai ngawontenaken persiapan kagem nyambut dumuginipun wulan Ramadan. Atau dengan kata lain ya pemanasan sik. Awit Ramadan niku kan setahun pisan. Butuhake sunggalipun pemanasan utawi warming up. Kerene warming up. Kita simak langkung rumiyin video berikut mangke supados saged ndamel sunggalipun kerangka pemikiran bilih wulan Ramadan mangke amaliyah ibadahnya itu tambah hari tambah meningkat. Mula butuh yang namanya persiapan. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang harus kita lakukan agar Ramadan benar-benar menjadi rahmat bagi kita? Lakukan pemanasan. Hadirin, di beberapa ayat di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahwa ibadah itu perlombaan. Fastabiqul khairat. Maka berlomba-lombalah dalam mengerjakan kebajikan atau ibadah. Al-Baqarah 148 misalnya. Hadirin, kalau ibadah satuannya itu adalah perlombaan, bagaimana dengan musim ibadah yang bernama Ramadan? Bagaimana dengan sebuah bulan yang isinya adalah ibadah dan berbagai macam varian ibadah ada di sana? Maka tidak heran sebagian orang mengatakan bahwa Ramadan itu ibarat olimpiadenya ahli takwa. Simpel aja deh. Ada tidak seorang atlet mengikuti olimpiade tanpa TC, tanpa pemanasan, tanpa stretching, tanpa warming up, lalu dia mendapatkan medali emas? Nggak ada. Misalnya cabang olahraga dia akan diperlombakan atau akan dipertandingkan misalnya 17 Juni atau 16 Juni. Jadi dari hari ini kerjanya makan, tidur, makan, tidur, makan, tidur, makan, tidur, makan, tidur. 16 datang ke stadion, berlomba, juara. Nggak ada ceritanya. Nggak ada. Kalah. Padahal kita tahu bersama bahwa olimpiade itu hanya bisa diikuti oleh atlet-atlet papan atas dunia. Hadirin suka olahraga apa? Tenis. Kalau misalnya besok kita datang ke komite olimpiade daftar ikut tenis, kira-kira diterima nggak? Nggak diterima. Karena ini hanya khusus pemain-pemain papan atas. Sekarang kita tanya deh diri kita, Ramadan depan mata kita. Kira-kira kita ahli tahajud papan atas bukan? Kita ahli Quran papan atas bukan? Kita ahli puasa papan atas bukan? Kita ahli infak dan sedekah papan atas bukan? Kalau bukan, lalu kita masuk Ramadan begitu saja tanpa ada pemanasan? Jangan bermimpi bisa mendapatkan medali takwa dari Allah Subhanahu wa taala. Harus pemanasan. Dan hari-hari ini penentuannya. Karena Ramadan seperti ibarat lari maraton. Kalau misalnya masuk ke line startnya, nggak ada stretching, nggak ada jogging, nggak ada melenturkan otot, kira-kira sampai garis finish nggak dapat. Di kilometer kedua keram kita udah nggak bisa.
Ramadan, kita diminta berada di level atas bukan 1-2 hari, tapi 30 hari, sebulan. Nggak mudah hadirin, nggak mudah. Dan grafik diminta naik dari hari pertama ke hari terakhir, kita nggak boleh menurunkan tempo. Bahkan harus naik, dan klimaksnya adalah 10 hari terakhir. Itu berat. Lalu kita nggak ada persiapan sama sekali. Kita nggak ada pemanasan, main masuk begitu aja. Simpel deh, kita punya mobil canggih nih, kita punya S-Class. 3 bulan nggak pernah dipanasin, apalagi dipakai. Tiba-tiba hari ini starter injak gas, kira-kira jalan nggak? Nggak jalan. Nah begitu juga, kita udah lama nggak baca Al-Quran. Jangankan baca, mushafnya kita lupa ada di mana. Di mana mushaf gue ya? Kan suka gitu tuh. Lalu 1 Ramadan baca 3 juz, nggak mungkin bisa. Kalau bisa hari kedua resign lah orang kayak gitu. Nggak bisa, kayaknya gue nggak bisa nih, nggak ada bakat. Bukan nggak ada bakat, tapi Anda tidak ada pemanasan. Kalau kita bandingkan dengan ulama sudah terlambat. Para ulama dari Sya'ban, Al-Imam Al-Mulai, salah satu ulama besar, itu begitu masuk 1 Sya'ban, libur. Tokonya ditutup 2 bulan, buka lagi Syawal. Sibuk apa? Sibuk pemanasan. Masuk TC, baca Al-Quran, tingkatkan tempo Qiyamul Lail, perbanyak puasa Ramadan. Makanya nggak heran, para ulama terdahulu 3 hari khatam, 3 hari khatam, 3 hari khatam, 3 hari khatam. Utsman sehari khatam, sehari khatam, sehari khatam. Karena pemanasan, nggak bisa begitu aja. Harus ada pemanasan. Paling nggak kita nggak kaget ketika 1 Ramadan. Nggak bisa, tantangan Ramadan itu besar. Dan semakin ke puncak, semakin besar tantangannya. Karena kan bukan hanya Allah aja yang kasih promo. Mall kasih promo. Barang-barang branded kasih promo. Semua kasih promo. Pecah konsentrasi kita. Belum lagi acara Ramadan tuh padat. Belum bukber. Bukber teman-teman SMP kita ketemunya di mana? Ramadan. Terus teman-teman SMA dulu, Ramadan lagi. Lalu kampus dulu, Ramadan. Terus teman-teman BEM, Ramadan. Lalu teman-teman kantor, Ramadan lagi. Kalau kantornya 1, kantornya 5, Ramadan. Jadi bisa isinya tuh bukber semua tuh. Iya, isinya bukber. Dan kalau ketemu teman SMP kan nggak bisa 5-10 menit. Akhirnya taraweh lewat, Isya di rumah, kan gitu kan. Iya. Dan terkadang banyak yang nggak sholat maghrib. Nah itu mainnya halus gitu loh. Hati-hati hadirin sekalian, Ramadan berat. Dan terbukti loh, fenomena tahunan di mayoritas masjid. Jadi setiap lewat malam itu kan selalu mengalami apa? Kemajuan terus kan, safnya maju lagi. Nanti anti klimaksnya sholat subuh. Pas lebaran tinggal imam sama si muadzin udah. Yang lain sibuk mudik, ada yang fitting baju lebaran dan seterusnya. Udah lupa, nggak konsentrasi. Hadirin yang dirahmati oleh Allah SWT, pemanasan ini penting. Semua pasti harus pemanasan, nggak ada yang nggak ada pemanasan. Jadi terlambat, Anda semangat ibadah 1 Ramadan itu terlambat. Anda harus semangat ibadah dari sekarang. Kalau memang ingin meet and greet kita dengan Ramadan berjalan sukses, kita harus pemanasan dari sekarang. Harus pemanasan. Jamaah pengawasan Arsadani Warasadakullah. Saking tayangan video kalau wau, kita saged nyimpulaken bilih menawi kita sekalian menika kepengin sukses anggenipun nindakake ibadah wonten ing salebetipun wulan Ramadan, kita sekalian kedah ngawontenaken persiapan pemanasan supados mangkih ing rikalane pinanggih kalih wulan Ramadan niku mboten kaget. Anggone nindakake siam barang niku mboten kaget. Mula mbutuhake persiapan. Lah napa ingkang kedah kita siapake kagem nyambut wulan Ramadan sing sepisan inggih menika persiapan nafsiyah. Persiapan nafsiyah niku persiapan apa nih? Persiapan nafsiyah menika persiapan manah lan penggalih, persiapan hati dan pikiran. Kita sami dados piyantun muslim ing rikalane badhe pinanggih kalih wulan Ramadan niku wis jamak lumrahe, kudune sami remen, kudune padha seneng mboten? Ah kok seneng? Dek seneng alasane napa?
Adik-adik nek ketemu bulan Ramadan seneng ora? Lah ngopo kok seneng? Kan ngelek bar Ramadan lek bodoh Pak. Persiapan nafsiyah menika persiapan manah lan penggalih, persiapan hati dan pikiran. Awit wonten sebagianipun piyantun ingkang piyambake niku ora patek seneng nek ketemu kalih wulan Ramadan. Piyambake nganggep bilih wulan Ramadan menika kaya dene penjara. Sing biasane nek ngendikan calcul-calcul gandeng wayah ning Ramadan do poso nek ngendikan kan gitu kendalikan diatur. Sing biasane nek wayah siang udut merokok lepas klepus turut dalan. Ning sasi Ramadan wayah do poso kan ya mesti perkewo. Arep dheweke niku nggih mboten posone mesti kula yakin perkewo arep udut lepas klepus. Sing biasane nek awan nongkrong ten warung jajan gandeng ning sasi Ramadan kancane do poso pomo jajan kuwi mesti ya golek sing warung sing ndelik ora soto ndelik. Golek warung sing ora patek ketinggal. Sing langkung parah malih nek nganggep bilih wulan Ramadan menika dados wulan pemborosan iki tambah parah. Kenapa? Akhirnya piyambake mangke nika arep ngadepi wulan Ramadan niku panik. Apa-apa kuwi nek ning sasi Ramadan, sadurunge Ramadan hampir sedaya kebutuhan pokok kita sekalian itu harganya naik. Butuhe akeh, Pak. Mula kadang kala niki sing dikhawatirkan sebagian orang yang mungkin imannya tipis, ilmunya kurang, akhirnya mboten patek remen, ra patek seneng pinanggih kalih wulan Ramadan. Ingkang kaping kalih, ingkang kedah kita sami siapake kagem nyambut dumuginipun wulan Ramadan inggih menika persiapan sakofiyah, persiapan ilmu. Kita kedah milai sinau ilmu-ilmu sing wonten kaitanipun kalian fikih siam. Lan kita sami kedah mangertosi napa keutamaane wulan Ramadan. Awit niki mangke ingkang badhe saged menehi motivasi dumateng kita sekalian niku mangke semangat kalih mbotene awak dhewe niku ngibadah ning wulan Ramadan iki di sini. Pemahaman kita. Kenapa kita sekalian harus persiapan ilmu? Awit menawi piyai menika mboten mangertosi ilmu khususipun masalah fikih siam, fikih puasa. Niku mangke kadang kala niku jane ibadah niku nek ditindakake kanthi ilmu niku enteng ning gandeng mboten mangertosi ilmune dadi abot. Contoh enten piyai ingkang piyambake mboten siam dipun tangleti, "Dek kok jenengan mboten siam, Dek?" Lah esuk mau aku ora sahur le. Dadi aku ora poso. Kang mongko sing jenengane sahur niku mboten syarat wajib bagi seseorang untuk mengerjakan puasa. Mboten sahur poso nggih pikantuk. Contoh malih. Ing rikalane piyai menika mboten duweni ilmu kaitanipun kalian fikih siam. Wayahe sahur beberapa masjid wis ngumandangake imsak. Iya, Pak. Leren mboten niku.
Niku nek kanggone piyai sing mboten duweni ilmu, niku langsung leren kok, Pak. Nganggep imsak itu menjadi batasan akhir daripada makan sahur. Padahal batasan akhir dari makan sahur itu adalah ketika terdengar suara adzan subuh. Terus imsak niku hanya rambu-rambu saja. Rambu-rambu maksudnya mangke ing rikalane kita sekalian menika badhe tindak salat subuh bersama ten masjid niku nek kita ngginake patokan imsak kan ora patek kecontalan. Nek jenengan midhanget adzan subuh nembe candle anggone dahar lan ngunjuk, masjide gek rada adoh bisa jadi nanti agak terlambat. Boleh kita menggunakan ngginakake imsak sebagai rambu-rambu supados mungkin mbok pilih badhe tindak ten masjid niku gen rada longgar wektalipun. Nggih. Niku contoh kemawon, nggih, persiapan ilmu. Nggih. Lajeng ingkang kaping 3 ingkang kedah kita sami siapake inggih menika persiapan jasadiah. Persiapan badan fisik yang kuat. Awit mangke niku nek wonten ing sasi Ramadan gelem mboten gelem, kepeksa mboten kepeksa. Mangke ning sasi Ramadan niku ing rikalane kita sami nindakake samukawis pangibadah niku mangke fisik kita sekalian menika terforsir. Nggih. Kita saged bayangake. Sing biasane wonten ing sakjawine wulan Ramadan nek do wungu wekdal enjing biasane nenggo midhanget swantenipun adzan subuh niku lagek lilir gitu. Ning ing rikalane wonten ing sasi Ramadan piyai menika wungune kula yakin do sami gasik terutama ibu-ibu. Paling mboten nggih jam 3 niku pun wungu persiapan masak. Nek bapak-bapak ngono kira-kira ya akeh sing nanggo. Nanggo digugah. Poso ora pakmu? Ayo poso, mosok ora poso. Ya tangi wis mateng lho. Ngono kuwi sing wedok mungkur ngono ya mesa merem meneh. Mesa tilem meleh kok piye. Jam 3 sampun wungu masak. Mengke lek sahur. Bar niku mengke lek mungkin lek salat qobliyah subuh, salat subuh berjamaah ten masjid. Bar niku mungkin dilajengake ndarus zikir pagi. Wangsul mungkin terus umbah-umbah apa nyambut damel. Mangke sampai sore hari poso sedina. Mengke buka sakwise buka mengke banjur wayah isya disambung kalih salat tarawih. Biasane di luar bulan Ramadan nek salat isya paling jam 8 utawa setengah 8 sakniki niku pun kondur. Besok neng sasi Ramadan paling ora nggih tengah 9 to, Pak. Dereng malih mengke nek bar tarawih dilajengake ndarus semaan Quran atau baca Quran sendiri-sendiri. Mungkin nanti bisa jadi jam 9, jam 10 baru pulang. Niku mboten sedinten kalih dinten ning paling tidak itu 28 sampai 29 hari. Terporsir mboten niku sesuai. Terporsir, fisik kita akan terporsir. Mila kita sekalian kedah jagi fisik kita, jagi badan kita milai sak menika dibiasake olahraga ringan. Olahraga lho ya. Ora macul. Kula nggih ngisi masjid Pak Rambat kuwi. Iya olahragane macul. Macul ki ora olahraga. Ya macul iki golek duit. Gitu ya. Jadi jaga fisik kita sekalian dengan olahraga ringan supaya fisik kita terjaga, badannya sehat.
Lajeng persiapan ingkang salajengipun inggih menika persiapan maliyah. Persiapan maliyah menika persiapan keuangan. Gur arep poso nagak sangu ditoke to, Pak. Untuk bayaran yatim. Mantap, dite sapa? Mantap. Kenapa kita sekalian harus persiapan keuangan mulai dari sekarang? Awit rikalane mangke sampun ngancik bulan Ramadan, bahkan mungkin nanti masih di akhir bulan Sa'ban niku hampir semua kebutuhan barang harian kita sekalian harganya semuanya mayoritas naik. Brambang, bawang, gula teh, minyak, beras, endok, lan sak piturute. Saya yakin harganya akan naik. Daging ayam naik. Dereng enten ceritane, mlebu surat kabar kok jenengane Ramadan, daging ayam turun 5.000 per kilo. Dereng enten ceritane gitu. Kepara malah munggah kuwi kok. Harga gula turun Rp5.000 per kilo. Nggih dereng enten ceritane wayah Ramadan nyedaki bodo kok gulane mudhun regane. Kepara mundak kuwi kok malah kuwi biasane malah awal Ramadan wis do tuku gula sak akeh-akehe. Engko samar nek wayah ning akhir-akhir Ramadan itu harganya semakin tinggi. Alasan sing sepisan mergo hampir semua kebutuhan pokok kita sekalian harganya naik. Belum lagi nanti waktu kita sekalian melaksanakan puasa di bulan Ramadan. Nek mboten selak lho nggih. Hampir mayoritas rata-rata anggone dahar niku kepingine sing istimewa. Tenan niku, nek mboten selak lho. Selak ya oleh. Nggih. Sing biasane nek wonten ing sak jawinipun wulan Ramadan ing rikalane enjing sarapane mung karo sego gudang karo karak siji ngombe banyu putih ki wis cukup. Nggih. Neng gandeng nindake siang neng sasi Ramadan jam 1:30 niku nindake sahur, dahar sahur ketok iki ya ra matuk pomo jam sakmono kuwi lawuh anu dahare sego gudang karo karak ngombe banyu putih ketoke ya ra matuk. Matuk mboten, Mas? Mboten kalau ra matuk. Paling ora kuwi yo nganggo amis-amisan. Ya ora kudu sing larang, paling ora yo ndok lah raketang wong siji-siji lah nek sak omah isine 5, ndok siji 2.000 lah 10.000 pendak biar subuh. Arep sahur kuwi wis kudu goreng ndok 5 wis 10.000. Banyu putih diganti teh hangat mestine kan ya. Gulane tuku ora nggih. Gendise kan nggih tumbas. Berarti kan anggaran untuk sarapan diganti ke sahur itu kan anggarannya membengkak. Nggih. Dereng malih mengke ing rikalane wekdalipun buka karepe sak meja ngeten iki, Pak. Popo enek karepe gitu. Karepe di atas meja itu semuanya ada, Bapak. Mohon bersabar, ini ujian. Mohon bersabar, ini ujian. Ujian dari Allah. Ujian dari Allah. Ini adalah perjuangan. Mohon ditahan emosi, mohon ditahan emosi. Memang mengecewakan. Ya. Lak pingine ngoten niku to, Pak.
seger-seger. Rata-rata kiai niku nek pas nindakake siam Ramadan pingine niku nek dar pinginnya yang istimewa. Wayahe buka pingine apa-apa enek. Dereng malih mengke sak bibaripun tarweh mantuk ing masjid iki mesok mindo. Jale mau awan. Alah dene poso kok bar tarweh njaluk jale mau awan. Niatnya poso apa ora? Nah, disinilah letak kelemahan sebagian kaum muslimin sing nganggep nek neng bulan Ramadan kuwi wulan pemborosan itu letaknya di sini dalam urusan makan. Secara hitungan matematika nek dihitung-hitung matematika cara bodone niku logikane nek wayah ning sasi Ramadan wayah poso kuwi kudune kan tambah ngirit to Pak. Nggih no hitungane. Siang biasanya jajan soto karo es teh ya ora jajan soto karo es teh ngirit 10.000 wong siji. Sesasi pun pinten? 300.000 telan. Wis ngirit 300.000 tok kuwi lagi sotone. Dereng rokoke sing biasane di luar bulan Ramadan masih merokok 1 hari 1 bungkus habis. Sak bungkus regane pinten? Kowe ora ngerti ora udut. Pinten? Nek 76 17.000. Enek sing 20.000. Ya. Pomo kuwi digawe hitungan gampang. Rokoke sedina sadah 20.000 sedina lah nek sesasi. 20.000 ping 30 600.000 rokoke tok kuwi ngirit 600.000 to Pak. 600.000 karo 300.000. Iki wong siji lho Pak. 100.000 iki ngirite gudune lho. Kuwi nek sak omah telu. Karek ngeping gitu Pak. Logikane hitungan matematika mestine tambah ngirit. Ning nyatane kok mboten tambah ngirit. Inilah tadi. Banyak yang ingin ketika pas waktu sahur maupun buka puasa pengennya yang istimewa. Ini yang bikin bengkak pengeluaran. Dereng malih mangkeh ing rikalane pun meh nyelaki bodo. Paling mboten nggih persiapan dep-dep ngen meja to. Lodonge ya diseni mboten kira-kira. Nah, lodong kan ya butuh diseni. Iya ragat kuwi. Lodonge nggih butuh diseni. Ini pengeluaran meleh gitu. Dereng malih mengke nek wayah mudiknya nih mara tuwa. Beto gawan mboten? Beto gawan mboten? Beto. Ya patut Pak. Beto gawan anake mara tuwa apa beto gawan roti karo gula? Anek beto gawan anake mara tuwa kuwi ya wis ora mungguh kuwi. Mulai setahun pisane kok ini ane mara tuwa ora nggawa gawan. Lah kuwi cara nggawa gawan iki tetep mulih bathi kok engko kok. Tenan iku yakin. Pokoknya ane mara tuwa nggawa roti black. Roti kongguan sak black karo gula 2 kilo karo teh. Kuwi sesuk bali bodo kuwi gawani beras. Karo mara tuwa. Anake cek dipitrai nyatus-nyatus misale bati to, Pak. Ini kan butuh yang namanya pengeluaran, Pak. Ditambah lagi paling tidak kita tekankan nanti ing rikalane wonten ing sasi Ramadan iku kita harus ada peningkatan sedekah kita sekalian. Ora mung masalah urusan makan saja yang dipikir, sedekah ini sing penting. Nek biasane
Di hari-hari biasa gini di luar bulan Ramadan, kalau ada pemutaran kotak infak, pomo biasane sing dicemplung ning kotak infak kuwi gambar-gambar golok ngono kuwi. Pati murah ya. Paling mboten kan besok kuwi ning sasi Ramadan kuwi kena kotak mubeng, kuwi ya ganti Imam Bonjol. Wah, apa iki nek atau mesem, Pak? Setiap kotak keliling atau mesem ki rada abot iki nek Imam Bonjol cek mungkin. Gitu ya. Kita tingkatkan sedekah kita sekalian. Lajeng. Engkang kedah kita sami siapake kagem nyambut dumuginipun wulan Ramadan ingkang salajengipun enggal nyarutang poso ingkang kita tinggalake wonten ing taun kepengker. Nek Ramadan kalau kepengker kita sekalian menika tasih duweni utang poso, monggo enggal dipun sahur. Disaur utange. Fa'idatu min ayamin ukhor. Mula wajib kanggo dheweke iki poso sing akehe padha dina sing ditinggalake ana ing dina-dina liyane. Sing cek duwe utang poso niki dipetani melih. Ijik ndek utang ora to iki. Es anyes, es dawet wet wet. Es dawet wet wet. Es anyes. Es Kang. Nyantai temen. Ya nyantai. Dewekan bae sih. Iya. Ki tuku lah es lah. Siji apa pira? Syukur-syukur yang borong. Ki mes lah sage lah, tuku lah. Ora masalah nyoro duit. Ya wis, utang ra apa-apa lah. Karo kowe bayare kapan-kapan ya kena lah. Kenapa uli utang? Uli lah. Tenang bae, cicipi gisit ya kena. Nyicipi? Aduh, nyoy puasa je. Puasa. Buk puasane wulan ngarep. Ya aku ngerti wong nyoge nyer utang puasa tahun wingi sing urung kepesar utang. Oh. Ya wis gue SS10 bungkus ya. Sit. Ora sida Mas lah. Lah dene sik kepriwe kowe? Kau utang puasa ring Gusti Allah bae tembe nyar utang arep setahun maning. Apa maning utang nang nyong? Nak tenan rande utang, nak tenan rande utang, nak tenan rande utang, nak tenan rande utang, nak nan. Jamaah pengawasan asrani wassalamuallah. Saking tayangan video kalau wau niku kan kaya-kaya nyentil piyayi sing duweni utang poso Ramadan mboten enggak dipun sahur. Nggih. Monggo ndek utang poso niku ndang disahur. Jangan menunda-nunda waktu. Kenapa? Awit awak dhewe ini kan mboten ngerti. Jatah usia kita itu sampai kapan? Wes engko tak nyarutang posone sesuk nek kurang-kurang 2 dino ae. Wah, ternyata kurang 3 dino ngajar kita nyarutang. Nggih. Nang disarutang. Izin diutang poso. Lajeng mboten kalah pentingipun kita sami anggenipun persiapan kagem nyambut dumuginipun wulan Ramadan kita ndonga marang Allah supados dipun panggihake kalian wulan Ramadan. Allahumma salimni ila Ramadan wa sallim li Ramadana wa tasallamhu minni mutaqabbalan. Ya Allah, antarkanlah aku hingga sampai Ramadan dan antarkanlah Ramadan kepadaku dan terimalah amal-amalku di bulan Ramadan. Niki para ulama salaf niku
kurang beberapa bulan dari bulan Ramadan niku pun sami ndonga supados dipun panggihake kalian wulan Ramadan. Nah, terkadang sebagian kita ini kurang seminggu ndonga yang urung kok. Ndonga kepengin pinanggih kalih wulan Ramadan niku derek. Mila monggo niki manfaatake wektale ndonga marang Allah supados kita mangke teman-teman saged dipun panggihaken kalian wulan Ramadan wonten ing kondisi